nulat aku tumrape wonten Jawi karo ngentasi kanca-kanca Pramusgata ngedalke senek. Monggo keluarga ageng pengiring karana kula mboten nampi seratan asma ingkang badhe kabrudhabaripun salah setunggal kaswa mratisaken monggo. Ya mangga. Orang aring kudu eling sing peparing. Ya. Sing peparing sapa, Mbak Limbuk? Ya sing di omah maringi. Lumantar Pak Haji Oya. Iya. Saiki kudu nganggep Pak Haji Oya lho. Saiki kuplukan. Saiki kuplukan. Biyen sarungan lho. Wah, dhisik ora sarungan kok. Piye? Ya malah kepara kathokan jin. Ngalor ngidul gawanane ember. Arep ngabuk, arep kabuk. Bengi ngomong aku sesawan sarungan. Kapati malam minggu kutha Solo pancen rame. Bal-balan kaose biru Semen Giyong campur sari iki yen ditunggoni bose ya ngene iki gelem mengo kabeh gelem mengo ning kocapang gak ditinggal ditunggoni bose
naboh kaya wong ngecat kae. Mambengi, bose bar kondur ta wis kondur to. Wabah itu medhep buri. Merem kabeh. Iya ora apa-apa wong bladekan yo bandangan kok. Lah iya to. Iki engko lah iki pokoke kasepuan niki. Kasepuan. Oh iya. Yogane kasepuan, penyanyine tuwek-tuwek. Hei. Neng iki ya ora apa-apa wong panyone penjara Pak RW kok. Pak RW iki nanggap ajen penyanyine kudu sing tuwek. Kudu tuwek. Umure kudu sing padha karo Kabupaten Sragen. Dadi 200 piro ngono taun. Ora apa-apa. Tuwek ori tek ora apa-apa ora masalah penting kan larang. Iya. Sombong sik no, kudu sombong. Kudu sombong. Ah, jan ora enak pentingane blas. Pokoknya aja njaluk mawar hitam nih lho. Tak wae mawar merah. Lara ngono mawar kuning, ya Mas ya. Mawar biru. Nggih Bu nggih, mawar hitamnya mboten beto nggih Bu nggih. Mawar kemukus. Ladrang rujak jeruk. Ya.
encok ketamba ngantuk sarwa ngantuk serang atine kebathuk sajake nalale kadipane bapake ana krewel wae kok eling aja wong kang kajerone ngelmu iku alakone kanthi laku lekas selawan kas tegese kasihan sani sing sabar narima setya budya pangakase durakara